Sih kawilujengan rahmat saha berkahing Gusti mugi tansah kajiwa kasarira. Nuwun sangya para pinisepuh aji sepuh ingkang dahat pinundi-pundi, sagung para ngalim, para kyai ingkang sampun sredha ngrestreni wiwahan ringgit wacucal sedalu muput ing Pendapi Agung Wisma Winangun ngriki ingkang pantes sinuba sinukarta. Sagung para darah budaya ingkang tansah hanggung hamastuti pepoyaning kautamen. Sumangga kadherekaken sumanggem panungku puja puji syukur ing ngarsa dalem Allah ingkang maha murah saha maha berkah. Awit linipeting sih rahmah ingkang tansah sumrambah dumateng sedaya para titah. Saklangkung tumanding sagung para lenggah para rawuh ingkang sampun sagelar sapapan arsa mresani pagelaran ringgit wacucaling dalu menika. Kanthi swasana kalujengan kabagas kewarasan saha katentreman. Nuwun lumuntering pudyastawa ing dalu menika ambabar daya pangaribawa. Ing rikalenggan menika panjenenganipun ingkang hamangun puja, panjenenganipun Bapa Muladi Sakukuban. Ing dalu menika rumaos nampi bebingah ingkang tanpa pepindhan. Bebasan kadi kelem karubaning memanis sinanding kastuba manik awit sampun kalampahan gelar darmaning wredu, darmaning sepuh. Sampun kalampan ami waha putra amahargya siwi putra putri pambayun ingkang kaparingan asma Retna Muji Rahayu. Sampun kalampan winengku ing akrami dening sinatria bagus saking kasatriyan Semen Kadipaten Kediri Hadiningrat ingkang asesilih Bagus Ruli Setya Budi Atmaja Kung Bapa Sudarman saking tlatah Semen Kediri. Jangkeping wiwit wiwahan nut laksitaning syariat agami akad nikah minggahipun wiwahan jinangkep sampun kagelar kanthi wilujeng datan wonten pambeng setunggal menapa. Mila dalu menika panjenengan sami dipun suwun paseksenipun anggenipun syukur Bapak Muladi Sakukuban ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala awit sampun saged anggelar darmaning sepuh datan wonten pambeng setunggal menapa rinengkuh dening para sepuh, para sanak kadang mitra santana tanggi tepalih. Bebasan ingkang celak sampun den caketake ingkang tebih den awe-awe saged manunggal sayek saeka kapti, sayek saeka praya. Parandene dalu menika panjenenganipun ingkang minulya Bapa Muladi badhe mujudaken anggenipun hamastuti lestarining budaya Jawi ingkang winastan pagelaran ringgit wacucal sedalu muput ingkang sampun piniji anggelar ringgit wacucal dalu menika panjenenganipun dalang Ki Rudi Gareng ingkang madhepok wonten tlatah Kadipaten Blitar Hadiningrat inggih sampun rawuh pinarak saroja ingkang ketawis saking wingking rikmanipun ingkang gondrong panjang menika priyanggungipun. Parandene ingkang ngangrenggani wonten panggung iki wonten widodari sapta saking kahyangan Cakra Kembang tinunggulan Betari Tunjung Biru para waranggana pitu utawi sapta jiro lupat monem pitu. Ih pitu tinunggulan Betari Tunjung Biru ingkang sisih tengen piyambak nika. Duka kok celak kalian dalang dalem inggih dereng tepang mbok bilih menika provosipun inggih. Dalu menika Bapak saha Ibu, Bapak Muladi muji syukur ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi anggenipun mantu putra pambayun Saged dadiya pasangan ingkang atut runtut reruntungan, sakinah mawaddah warahmah, sinung rejeki ingkang kathah kinarya sanguning ibadah. Dipun dongaaken manten lanang lan manten wadon enggal njangkepi rukun Islam kaping gangsal tindak tanah suci tlatah Mekah. Ingkang kakung dados haji, ingkang putri dados hajah. Allahumma amin. Mila saking menika kinarya tetenger purwaning pagelaran ringgit wacucal ing dalu menika mendhet lampah tumuruning wahyu cakraningrat. Dene ingkang mangke dadya bintang tamu mubalik kondang penyanipun Bapak Haji Kirun mangke badhe maringi mauidhoh hasanah dengan ciri khas beliau sebagai seorang pelawak dan budayawan agamawan multi komplit. Haji Kirun malam ini akan bersama kita kangge ngrenggani pagelaran dalu menika. Mila saking menika monggo serangan muji sesanti joyo joyo wijayanti sekali merdika tetep merdika, ayo yuwana tansah jaya budaya tanah Jawa. Allahumma amin. Menika mangke badhe dipun tengeri pasrah tokoh gunungan. Dipun suwun Pak Muladi kersanipun menapa kayon menapa pinjan pundhut monggo. Kepareng pinjanipun Ki Rudi Gareng Bopo Dalang Kasdu minggah wonten panggung mriki nampi pisungsung wujudipun atur tokoh wayang gunungan ingkang nggambaraken gumelaring jagat saisine. Monggo Pak Muladi dipun tengeri nggih. Monggo. Monggo Pak Muladi. Kita berikan plus tepuk tangan. Cekap semanten atur kawula kinarwa ya wacana pambuka. Billahi taufik wal hidayah wa ridho wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Negara. Tur angkat tula-tula tinalaten arurung lapan rere padanging sasmita. Jarwa muda-mudane Sang Prabu Kresna. Mudane Sang Prabu Kresna. Mumpung enom nyemas Arisang Narapati kondur kedaton dinarebek manggung bedayane samya ngampil upacarane ngati banyak dalang sawung galing kensono wonten timbang ingkang ngadhawuh Raden Mas Sombo kapara kanthi sumengka pengawak bojro paduka nimbal ingkang paman pun Setyaki nggih nuwun wonten timbang ingkang ngadhawuh Paman Setyaki wonten timbang ingkang ngadhawuh Raden Sobo aku arep takon karo kowe. Upama kowe dadi aku ngono, rasamu piye Paman Setyaki? Upama kowe dadi Samba, cuwa apa ora, gela apa ora atimu? Upama kowe dadi Samba, bingung apa ora pikiranmu? Lho pangapunten, pangapunten, urung genah perkarane kok. Urung genah perkarane kok takon bingung menapa mboten nek tumraping kula paduka menika putra Raja Ndorowati. Gelem ora gelem paduka menika putra Narendra ingkang sampun kabekan dumateng kamulyan gesang paduka minangka mapan raja putra ing Ndorowati. Kurang menapa malih Raden. Kok sik to, sik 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 to. Dina iki lugune mapan ana pasewakan agung Ndorowati. Rama Dewaji paring dawuh. Rama Dewaji paring dawuh kalamunta ing wahyane mangsa kala dina iki bakal ana wahyu ingkang bakal tumurun. Lugune mapan ana ing alas Gangga Wirayang. Ya kuwi kang sinebut Wahyu Cakraningrat utawa Wahyuning Kanarindran. Wah, syukur ger, syukur mring ngaten. Oh, bejo kemayangan gesang paduka Raden Sombo. Manganjur aku angin Tora kornita kagiri-giri Kuring lekas lukita lungiting kidung kadung katreng momong mangun manah rahayu. Wong nampi dawuh saking Rama kok malah bingung penggali paduka menika kek pripun to Raden? Raden cara kula wis anak ratu kinen gayuh Wahyu Cakraningrat, mongko Wahyu Cakraningrat mriku wahyuning Kanarindran. Sok sapa wae sing kuat kanggonan Wahyu Cakraningrat tundharipun ing tembe urip bakal bisa nurunake darah turuning raja. Ngaten kok gela penggalihipun dasaripun wonten pundi Raden? Kosik to, kosik. Gedhing aku nek ngene iki. Kowe iki tak kandhani ya Paman. Nek urung rampung lehku guneman ki aja nyaru wis dhisik. Alon to dhisik. Aja grusak-grusu. Anane Wahyu Cakraningrat kang bakal tumurun mapan ana ing Madyapada lugure mapan ing alas Gangga Wirayang. Rama Diwaji paring dawuh. Dawuhe Kanjeng Rama ki ora kok Samba diutus supaya ngupadi wahyu ki ora. Nanging malah iba kosok balen. Malah iba kosok balen. Aja maneh aku iki kok didhawuhi supaya nampa wahyu. Disenggol wae ora. Sing digegadang dening Rama Diwaji ora ana liya mung para putra-putra Pandhawa, bangsane Sigarkaca, Antasena, Abimanyu, Antarja lan liya-liyane. Samba babar pisan ora didhawuhi supaya ngupadi wahyu piye rasane atimu paman? Kalugon lakuning lekas lukita lungiteng kidung kadung katreng amomong memangun manah rahayu. Piye rasamu? Nggih. Pangapunten agung. Wontenipun ingkang Rama menika mboten ngrembak wahyu kaliyan paduka menika mbok menawa Raden. Kang Rama menika sampun mangertosi papan duning wahyu menika mboten kangge paduka awit Kang Rama menika rak titising Bathara Wisnu tegesipun ngerti saderengipun winarah. Mbok menawa kemawon. Awit dawuhing para pinter dawuhing para wasis. Siji pesthi, loro jodho, telu tumibaning wahyu menika purbanipun mapan wonten panguwasanipun Gusti Kang Murbeng dumadi. Menungsa mung sadurunge nglampahi lan budidaya, mbok menawa wahyu menika pancen boten kangge paduka. Nek pancen wahyu menika kangge paduka Raden Samba, Kang Rama mesti paring dawuh dumateng Jengandika. Wiwit kapan kowe pinter tutur-tutur? Kok anggep Samba ki wong bodho apa piye? Gedhing aku nek caramu kaya ngono kuwi. Kok anggep aku wong bodho, balilu apa piye? Ing kene ora kok wahyu ki ora kanggo Samba, nanging pangrasaning atiku Paman Setyaki, Rama Dewaji ora tresna marang penjaring sun. Rama Dewaji ora ngayomi marang para putrane, nyatane sing digegadang bisa dadi pawongan pinunjul ora ana liya mung para putra Pandhawa. Mula dina iki bakal tak buktekke yen to Samba tanpa Kanjeng Rama bisa, Samba tanpa Kresna bisa Paman Setyaki. Lah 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 iki niki jenenge namine paduka menika mbangkang perintah Kang Rama. Monggo mbadal pituture wong tuwa menika gedhe walate. Ha niki mengke nek paduka yektosipun paring dawuh duwe tetembungan ing semunipun atos. Samba tanpa Kresna bisa, bisa, bisa. Bisa apane kok ya. Karepmu piye? Yektosipun nek pancen paduka menika mboten nampa dawuh iki mboten perlu ndadak paduka menika maneka warna kepingin gayuh. Pun pasrah kemawon. Semende marang panguwasaning Gusti Kang Murbeng dumadi mbok menawa pancen jatah paduka menika dudu wahyu cakraningrat, wahyu liya-liyane. Wahyu sapa liyane kuwi? Wahyu Jenglong menawa wahyu Wahyuni napa sinten ngaten. Ngene ya Paman Setyaki. Aku takon karo kowe. Kowe tresna karo ponakanmu apa ora? Lho lho genah lho genah. Wong kula nderek panjenenganmu niku kula menika rak setya dumateng paduka. Yen kaya mangkono Paman Setyaki. Ayo ndak ajak nyolong laku lire. Tanpa nyuwun idi palilah ana ngarsane Kanjeng Rama Dewaji mapan ing Ndorowati. Aku bakal tumuju mapan ana ing alas Gangga Wrayang saperlu gegayuh wahyu cakraningrat. Najan tanpa palilah Kanjeng Rama Dewaji. Nyata laruta saking godha sang guru kula yen tan mutusa sang Sri. Yen tan mutusa sang Sri Bisma ing Ampun kados mekaten. Mbok inggih paduka menika eling. Perkawis paduka menika ndarbeni gegayuhan kepengin gayuh wahyu monggo. Ning aja nganti nglumpati wates. Nglumpati wewenangipun ingkang Rama inggih menika Koko Prabu Kresna. Mundhak ewuh aya anggen kula badhe sabiyantu dhumateng paduka. Ora bisa. Ing kene Rama Dewaji tak anggap ora tresna marang putrane. Ternyatane ana wahyu kang bakal tumpurun, mongko kuwi wahyu cakraningrat. Wahyuning ratu. Sambaya kepengin mulya. Sambaya kepengin besok aku dadi Narendra. Sing kepengin dadi ratu ora mung bangsane putra-putra Pandhawa. Mula Paman Setyaki, yen to pancen iki dina kowe setya marang aku. Ayo melu aku mlebu mapan ing alas Gangga Wrayang. Tak cadhonge dhewe wahyu cakraningrat. Ora keduga bali mapan ing Ndorowati. Yen to Samba ora ngantuk wahyu sing tak karepake Paman Setyaki. Aduh, Raden. Raden. Ampun ngaten Raden. Anut lakuning Kurawa patining Bimanyu kena ing cidra. Tandya sang Setyaki kya mentang langkah. Janji bles watake gerangane. Nek duwe karep kok angel dipenggak. Kandhani wahyu ki ana sing ngata, kandhani kanugrahan ki eneng sing ngedum. Anane Koko Prabu Kresna ora dawuh karo panjenengan menika pancen wahyu menika ora kanggo sampean. Lha kok malah nekat iki piye iki? Melu apa ora aku iki? Nek melu lumebu mapan ana ing alas Gangga Wrayang padha karo aku mbangkang perintahing Kanjeng Koko Prabu Kresna gedhe dosaku. Ewa dene aku ora melu mongko kuwi ponak aku. Oh, Raden, kula nderek sampean Raden. Oh. Aja turu sore kaki. Ora dewa nglancakang nyangking kokor kentanane. Isine donga tatulan. Para sambunging kandha tunggal kandhane siji critane nanging kaya bareng mangkate. Tumrika warnane ingkang mapan ana ing negara Ngastina sinebut Liman Benawi Gajah Yaya Nagri Guru Janggala. Ora senemu kalamunta minangka bebukaning kandha. Upane garis 100 datan cakep kalih najan 1000 datan pikantuk sedasa ingkang pindha negara Ngastina. Jinaruwasan kula kang jero tancepe dhuwur kukuse padhang jagate ya ado kuncarane. Dasar nagri panjang punjung pasir ukir jinawi gemah ripah karta turta raharja. Panjang dawa tapane punjung luhur kawibane pasir samudra wukir gunung. Dene negara Ngastina ngungkurake pagunung ngaring-ngaringake pategilan kang sarta ngayunake bandaran gedhe. Losar subur kang tinandur jinawi sara murah kang tinuku gemah lampahing para dagang surya ratri datanana pedhote. Labet datanana kasang sayaning marga. Aripakata para jalma manca kang sami katrem abebali wisma padha jejel pipit abenjuke tepung taridis. Papan biar katingarupa awit saking arah harjaning praja. Karta tebing parang muka raharja para kawuling padusunan padha ayem tentrem atri mungkul marang pangolahing tetanen. Ingon-ingon kebo sapi pitik iwen datanan ingkang cinancangan. Yen ora hina padha aglaring pangon wanci bengi padha bali marang kandhange dhewe-dhewe. Para mantri bupati padha wicaksana limpat ing kawruh rina pantreng dalu tansah mbudidaya mrik luhuring Sri Naranata. Ingkang lenggahe dampar kencana negara Ngastina ya ing Gajah Waya. Mboten mungake kanan kiring praja srajan ing praja Mahapraja. Kathah ingkang sami sumuyutan karana bandha yudamu kayungyun mring pepoyaning kautamen. Bebasan ingkang celak sami mangklung kang tebih sami amentiung saben rikala mung sepaswakan agung negara Ngastina. Sami asok bulu bekti glondong pengareng-areng peni peni raja peni guru bakal guru dadi. Ingkang minangka tandha panunggul sinten ta gegununganing Sang Prabu ingkang lenggahe dampar kencana negara Ngastina. Marang diucapna juluk Sang Prabu Duryudana. Ya Prabu Suyudana ya Sang Tripamangsa Kurawa Indra Gendari Suta ya Sang Destarastratmaja. Rikala semana Sang Prabu Duryudana lagi nampi rawuh nenggih pujangga agung Praja Ngastina. Pandhita ingkang mapan ana ing padhepokan Sukarima ingkang parab Dahyang Durna ya Sang Resi Kumbayana. Ya Bharatwaja putra ya Sang Jejawara. Pandhita kang gentur tapane gedhe subratane mateng semedine. Agung panembahe mila datan moga kalamunta rina pantreng dalu tansah kinarya. Dwijaning para satriya utama. Ingkang lenggah marikula konjring bantala wedanane. Tumrika warane mantri pangarsa patih wasisaning praja. Ya warangka nata negara Ngastina satring plasa jenar ya ing Gendara desa. Lasih Raden Arya Suman ya patih, Arya Sangkuni ya Sang Trigantalwati. Ya minastan Sang Swela putra. Sumambung rapeting muri ingkang muntap mapane mujing paswakan agung mengkraken para nayaka praja kang padha marak seba. Swanira kadang kinasih Sang Nata Prabu Duryudana satring cindhe kembang yen ngumbul dinalang. Kasih Raden Kartomarma ya Sang Paniti Praja. Waru-waru busananing Sang Prabu Duryudana ing Cinandra pindha pandreng puswita. Para naik mraja kang sinewa kuamblabar dumugi ing panguraan jaba kaya bisa ndoyong-ndoyongake pacak suji ning alun-alun. Mila kemangkonan panguji asmarendriya kalamunta dereng kawijil ing lesan. Mas Bedhaya Jwanan nira solah ira winggit lir hapsarimu lir hapsari mus sari sari ong Somarala Somrandasta gumlamrit gandhil buntute jogrek Allah Allah. Nun mangke temangke nggih Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Duryudana inggih sinuwun Prabu Kurupati. Mboten maido babar pisan, mboten maido babar pisan. Yen ta paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika nedheng nandhang sungkawa awit saking dumadining wangsit ingkang paduka tampi. Rikala paduka semedi yoga brata mati angga mapan ing sanggar palanggatan Ngastina. Ya dene samangke menika wajane mangsa kala bakal ana tumuruning kanugrahan inggih menika wahyuning kaprajan ingkang sinebut Wahyu Cakraningrat. Lole lole soma lola soma asta gumlamrit gandhil buntute srungut-srungut. Asta gumlamrit gandhil buntute nyrodok-nyrodok. Andeng-andeng ning isor mata. Bar mandeng mesti sambat. Aduh, iki teke sapa? Andeng-andeng ning pucuk irung. Bar mandeng mesti sambat. Aduh, atiku bingung. Andeng-andeng ning isor kuping. Bar mandeng mesti sambat. Aduh, aku kepengin nyanding. Andeng-andeng ning tengah dada. Bar mandeng mesti takon, aduh, iki teke sapa ya? Andeng-andeng ning jero udel. Bingungke oleh arepe mandeng. Nggih anak Prabu, yen ta wonten pitung, monggo dipun pitang sesarengan, wonten rembug, monggo dipun rembag bebarengan. Menika mapan wonten jroning Pasuwakan Agung nggih, menika mapan wonten salebeting parepatan agung negara Ngastina. Paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika sawijining narendra. Paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika pinuju dinten sampe wonten jroning parepatan agung. Gelem ora gelem kedah amedhar sabda. Oh, lole, lole soma lola, soma rante. Iki gek pasewakan cap apa iki? Wong pasewakan agung mapan ana jroning sawijining negara kok ratune leh lungguh kok metongkrong mungkur. Iki menjajal kursine sing anyar iki wae piye kok nongkrang-nongkrong. Rumangsaku ana jroning pasukan agung negara Ngastina kok beda kapara nyata. Ratu kudune ya medhar sabda. Saorane ratu yen to mijil mapan ana sawijining pasukan agung, gelem ora gelem kudu maweh perbawa tentrem. Ngoten. Kudu mawa perbawa tentrem. Lah mriko malah kosok balen, ora tentrem ning malah tintrim. Ngono le. Kowe kapan lek mulola-lola iki mandeke iki kok ya. Bola-bali kok mung lola-lole. Nyuwun pangapunten nggih anak Prabu Duryudana, kirang prayoga lan kirang trep. Yen to paduka mboten ngadhepaken para nayaka praja. Awit badya kados menapa ingkang dipun antu-antu dening para nayaka praja ingkang marak siba ing ngarsa paduka, amung dawuh pangandika paduka nggih anak Prabu. Kapara nyata ingkang pamaning kepatihan kula pun Patih Haryo Sangkuni badhe nderek ngangklungaken jangga kang sarta nirengaken karna dumateng dawuh pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Bumi gunding langit kelap-kelap katon lir kintaning alis lumaris gandrung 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 sabarang kanulu ukir moyak maye tagung tias balewur Hari Sumitra duh Hari Sumitra tanaya paranre ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Jembang sukma mangadinuwih mugi mayungana panjaring sun. Jembang sukma mangadinuwih mugi mayungana sagung dumadi. Pamarsunguni nun wonten timbane ingkang ngadhawuh nggih. Miwah jengandika bapa Prembantuna. Lole lole soma lola soma rante mregane butute dogrek. Iki nyang apa ngono. Rembukan ya rembukan ning aja ngeget-geti kancane ngono lho. Wong muni lole-lole kupinge kancane kok nganti kriting ki lho. Ya saorane aku ki marem rasaku dicuni. Lho, marem ki ora kudu kaya mangkono. Sinuwun Prabu Duryudana nak wis kersa paring dawuh, marem ing rasa tanpa upama. Lho, marem ki ora kudu bengok-bengok. Marem ki meneng ya kena, mantuk-mantuk karo mesem ukur-ukur ya kena. Marem ki nglirik ngene ya kena. Wong golek marem rek ngeget-geti kancane. Rumasmu marem marem sing tok wirawiri iku apa piye kok ya. Nyuwun pangapunten nggih. Kapara keparenga kula aturi paring dawuh menapa yektosipun ingkang sinandhang dening paduka Gusti kula ingkang sinuwun ingkang wetasan inggih menika ndadosaken paduka menika kawistara nandhang dukita. Paman Sengkuni mboten perlu kula ambali. Tetela jengandika sampun midhaketaken inggih menika dawuhipun Bapak Prembandana. Sabta hari kapengker 7 dina kanggo kawuri. Penjaring sun semedi yoga brata mapan ana jroning sanggar palanggatan negara Ngastina. Jroning pasmedening sun kedadak penjaring sun nampa sita sasmitaning dewa ingkang kanthi wewentehan satemah dadi wantah mapan ana ing pangkrungon kula. Yen to boten ndang malih ora suwe maneh lugure mapan ana ing alas Gangga Wirayan. Inggih menika bakal tumurun punang wahyu ingkang mrastan wahyu cakraning rat ya wahyuning kanalindran awit miturut katrangan ingkang kula tampi sok sapa wae ora mawas asa luring derajat cendhek during pangkat enom apa tuwa ingkang kuwagang kanggonan wahyu cakraning rat ing tembe wuri bakal bisa nurunake darah turuning Narendra. Mila menika Bapak Durna Wonten timbane ingkang dawuh nggih pamarsa nuwun wonten dawuh. Kabor nyata dinten samangke mboten wonten ingkang kula gagas. Kejawi amung babagan wahyu cakraning Ratu Pimulat kula nampi wangsiting dewa. Padhang trawangan raosing manah kula. Nanging Pimulat kula ngelingi wahyu menika wahyuning Kanarindran, wahyuning raja. Sareng kula noleh dumateng anak kula ing Saroja binangun Lesmana Mandra Kumara. Sakala kekes bayu angga kula. Awit upama kula utus, awit upama kula suwun supaya wahyu cakraning rat menika katampa dening Lesmana Mandra Kumara. Kaya-kaya bingung anggen kula kedah nglampahi. Mboten badhe kula pungkiri, mboten badhe kula selaki. Lesmana menika najan anak ratu ning Rada Majnun. Rada gemblung. Mila dene samangke upama dipun utus supados ngayu wahyu, kula pasrahaken dumateng jengandika Bapak Pribandana. Bisa apa ora Lesmana antuk wahyu cakraning rat ingkang kula pikajengaken. Lole lole sanga lola. Soma nandhasta kula mrek gandhe butuhe jogrek awelah awelah. Triasing Nama Prabu Duryudana. Mangu mang mangun kung kanwan rimang lerena tanapa kanden yen tanah tulusa mengku Sang Hyang Utama. Sang Nata Mudha usang rerepa ong ong. Mila Bapak Primban, monggo sareng-sareng perkawis menika dipun tindhi nganti permadi. Budidaya piye sranane murih anak kula pun Lesmana Mandra Kumara saged nggayuh wahyu cakraning rat ingkang kula pikajengaken. Monggo Bapak Primbandono kados pundi? Lole lole. Anak Lesmana Mandra Kumara kon nggayuh wahyu ya. Menteni cecak nguntal cagak, kodhok nguntal lenge. Nyun pangapunten nggih anak Prabu Duryudana. Yen to paduka utusan dhumateng ingkang bapa supaya ingkang bapa menika mbudidaya wahyu kangge Lesmana Mandra Kumara, nyuwun pangapunten agung. Monggo nami kula menika selak mboten. Ning menika pakaryan ingkang amrat tumraping manah ingkang bapa. Awit wong gayuh wahyu, wong gayuh kanugrahan. Menika ora beda kaliyan wong golek ngilmu. Wong kepengin pinter ya kudu gelem si, kudu gelem sinau. Pengen mulya ya kudu gelem rekoso. Kepengin uripe menika ing tembe urinipun saged dadi narendra ya kudu gelem budidaya. Lah menika namung gumantung kaliyan Lesmana Mandra Kumara. Gelem apa ora? Lesmana tapa brata. Aja nek kok tapa. Lesmana iki krungu jenenge Gusti Kang Murbeng dumadi ngono jare mumet sirahe. Krungu asmane Gusti Kang Kakar Jagat jare iki wis komeng. Nek arep nggayuh wahyu. Kancane nindakake pangibadah malah dilok-lokke. Wes, malih semuci suci diri. Malih beda karo kancane ra gelem amor. Lah ngono kuwi. Kancane dandan resik, dandan apik, adus, jungkatan mlanting. Ngesaki kacu. Ya dilokke. Niki macam apa to, Dul, Dul. Gek kula menika mbahe lho, kula menika pendhita lho kula menika. Kali Lesmana sik diceluk Dul iki tapi. Nuwun pangapunten. Yen to menika mangke kepengin gayuh wahyu nggih namung sumangga dhumateng putra kemawon. Menika mangke purun menapa mboten nglampahi tapa brata memati hangga tarak brata teteki wonten jroning wana Gangga Wrayang. Sebab wahyu cakraningrat ingkang bakal tumurun menika kala wau kedah tinuku mawi wujuding tarak brata, Ngger. Nyuwun pangapunten. Kados pundi dumateng paduka anak Prabu Duryudana? Iki. Yen tapa brata tumraping Lesmana menika kaya-kaya kawratan tumraping manah kula. Awit kula menika mangertosi sinten anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Biasa mawon, biasa mawon, aja terus gereng-genteng kancane kaya. Kancane seranyang pirang-pirangane dina ki mundur halus kok malah diseman-semon seman-semoni mawon. Yen to dinten samangke. Ampun to, ampun kok ya. Lesmana Mandra Kumara kinen nglampahi tapa brata mapan ning alas Gangga Wrayang mongko menika tumraping manah kula kaya-kaya ora bakal bisa kasembadan. Awit salaminipun gesang wonten ing alam donya, Lesmana menika mboten nate gegulang babagan olah kridaning tapa brata lan tetegi. Gandheng mapan wonten negara Ngastina menika wonten pujangga ingkang linuhung. Wonten pandhita ingkang linuwih. Kula jumpuke kaliyan pakaryan jengandika Bapak Prembandana. Nek ora bisa mbombong dhumateng anak kula, yen ora bisa nggayuhake wahyu cakraningrat dumateng anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Beda apa negara Ngastina ana pendhitane Bapak Dra. Somanana somanente asta guna mrigandel buntute jogrek awlah awlah. Dosang sena puruhita maring Dayang Durna Kinon. Angopadi tirta prawitane tinuduhken panggonan kang pasti. Pripun Bapak Priman? Saguh menapa mboten budidaya wahyu kangge anak kula pun Lesmana Mandra Kumara? Dene bangani dene samangke mapan ana negara Ngastina ana pendhitane ning ora tumanja. Ana brahmana nanging ora migunani. Luwung negara Ngastina menika tanpa pendhita ora dadi baya pengapa. Pripun Bapak Prembandana? Piye we wakne gondel? Kowe aja ora marem blangkonmu anyar iki aja ora marem. Kok ndeleke kunsunge ning ngarep kuwi apa piye den? Kok nemplek malah kaya panu ning bathuk ngene. Kok kemer-kemerke kancane. Iki dadi pendhita iki ya pendhita sing pengpengan tenan, sing mumpuni, sing iso ngono lho. Dadi brahmana, brahmana sing migunani. Ora mung kokean rembug ning kurang gawe, ora kokean gluduk ning kurang udan ngono. Nek iya ya iya, nek ora ya ora. Dadi pendhita mendung ukur-ukur ayo ngetokke bulan cah. Bulane sapa kok ya? Mula dina iki kepara nyata Kakang Prembandana kowe ditanjakke nggonmu dadi brahmana ki piye ukuramu iso apa ora? Nek pancen Kakang Prembandana bisa mbudidaya cakraningrat kanggo Lesmana Mandra Kumara, iki mengko tetela bakal saya agung asmamu. Bener-bener kowe pendhita kang linuwih. Olole lole samalolah. Tungoran dasa bila merdamil buntute jogrek Allah Allah yang mlunging gadhung malengkung malengkung lir kawesan.